pirang-pirang dina tak sawang mung katon suntrut lungguh kaijenan tak tawani mangan kok sawah isine kowe mung meneng-menengan upama simbah kuwi salah simbah kuwi luput kanggo kowe mbok yo kowe kandha yen to kowe ngelih kandha wong tuwa bakal budidaya golek pangan mbuh darane waton Mas Putu Damarwulan ora sedih jane sing kok pikir kuwi apa to Mas Damarwulan yang sedanu saderengipun Damarwulan pangapunten kalian panjenengan menawi saben dintenipun Damarwulan tansah neng dalan babar pisan panjenengan menika mboten gadhahi salah kalih Damarwulan lah yen wong tuwa ora salah kowe tak takoni mung meneng kaya-kaya kowe nesu karo wong tuwa ngene ku atine wong tuwa ronta-ronta ya le menawi sak mangke Damarwulan menika wangko kalian panjenengan menapa panjenengan boten badhe duka kalih Damarwulan Mas Putu Damarwulan kowe iki gegantilane aku kowe iki putuku sing banget tak tresnani gelem kowe bloko upama kowe bloko aku seneng aku ora bakal mergo kanthi kowe bloko bisa mbuka wewadine uripmu coba saiki yen ana perkara kowe ndang kandha sapa ngerti wong tuwa bisa melu dari rerumeting atimu iya rumaos Damarwulan menika waleh pisan ing jagat menika iya Gus ora kena ngucap sing kaya ngono selagine sing lara kae padha digolekke tampa sing waras bingung ana ngendi papane bisa mari entuk tamba lah kowe sing waras wiris kok malah waleh urip apa to jalanane Damarwulan ing menapa kula matur kekados katen Bapak jalaran saben-saben Damarwulan menika dedolanan saben dinten Damarwulan menika tansah dipun cecenges kalih kanca ruwang kula cecenges piye dinawa menawi Damarwulan menika mboten gadhahi tiyang sepuh pancen leres eyang wiwit kula alit ngantos dewasa babar pisan kula mboten mangertosi sinten Sudarma kula ingkang kirjiwaraga kula eyang yen saking menika eyang kersa panjenengan walaka sinten Sudarma kula eyang yen kowe nangis rasane atiku keronta-ronta Damar kowe ora salah kowe bener mergo kowe takon wong tuamu tole ora ana tinone menungsa urip ana ing gebyaring jagat kuwi mlethek saka watu lan kayu menungsa urip ana ing jagat ing pepadang kuwi mesti ana lantarane wong tuwa lanang lan wong tuwa wadon andon sing tresna dumadine kowe upama kok iki dina kowe durung ngerti sapa to saktenane wong tuamu pancen rikala kowe cilik wewadine wong tuamu tak simpen kanthi rapet nanging saiki kowe wis dewasa kowe wis gedhe kalamun to kowe entuk
kelawan wong tuwa. Kala mento kowe nutuh kelawan simbahmu. Ya. Wong tuwa bakal mbuka wewadining uripmu. Sapa to sak tenane Damarwulan? Iya. Damarwulan. Tenane kowe iki ora anake wong pidak penjarakan. Kowe iki dudu anak ing kere pacu kiling bale longan ucap-ucapane. Nanging Damarwulan kuwi isih rembesing madu trahing kusuma. Teges kowe iki putra priyayi luhur. Menawi kula menika putra priyayi kang luhur. Lajeng sinten sudarma kula? Ya. Wong tuwa tak dene sethithik. Yo carita iki ana gegayutane kelawan uripmu. 20 tahun kang kepungkur. Kowe negara Majapahit gayuh kencana rukmi. Kabeh padha ngundangake kuncarane Majapahit. Majapahit kaasta kelawan Prabu Bramartunjung kang dirangkani dening pepatih asmane Maudara. Nuju sawijining dina ing kono Sang Prabu Bramartunjung padha gegojekan. Nanging gegojekan kuwi mawa totoan utawa ngabotoan. Keng dadi gegojekane Ponang Jabang kang kinandhut lawan garwa Prameswari. Kanthi prajanjen sapa sing salah pambatange kudu ninggalake kraton Majapahit. Kelakon anggone cangkriman sinuwun Prabu Bramartunjung lan Patih Maudara lakon garwa Prameswari nglarake Ponang Jabang nanging pambatange Sang Prabu Bramartunjung salah. Sing bener pambatange Patih Maudara. Dene Sang Prabu Bramartunjung kuwi Ratu Gung Binetara. Sang Prabu Bramartunjung netepi janji ninggalake Purayagung Majapahit. Dene Prabu Bramartunjung lan Maudara kuwi wis kaiket dening sumpah. Mukti Bramartunjung, mukti Maudara. Rekoso Bramartunjung, Maudara kudu melu ngrasakake. Maudara mangsa kedosan jalan dhewe wis wani tumindak nista nganti Sang Prabu Bramartunjung kalah anggone cangkriman. Kelakon Sang Prabu Bramartunjung ninggalake Majapahit. Kasusul kelawan Patih Maudara. Netepi janji uga ninggalake Majapahit kanthi lelaku tapa midertaun. Sapa to saktenane Patih Maudara kae? Patih Maudara prangka dalem kang apangkat pepatih ana Majapahit ora liya wong tuamu Dole. Damarwulan putra Rama Patih Maudara. Patih untuk Praja Majapahit. Menawi leres kula menika putra Rama Patih Maudara ing Majapahit. Kini menapa kula dipun pamanake wonten karang pradosa. Menapa tiyang sepuh kula menika boten tresna kalih Damarwulan. Ora kena ucap kang kaya
saka gedhening tresnane wong tuamu Pati Bathara. Aja nganti kowe urip kang tanpa piguna tumrap nusa lan bangsa. Jurpunang jabang kang isih pun dipasrahke kelawan aku. Wong tuamu netepi janji, netepi sumpah. Ngayahi topo minder tau. Wong tuamu banget tresno kelawan kowe. Mas Putu Damar. Kowe tak kula wentah. Cilik tak emban. Tengah wengi kowe nangis. Aku bingung oleh kepahan. Mergo saka gedhening tresnane wong tuwa. Saiki wis genah manteto. Yen to kowe anak Patih Maudara, upama ana bocah-bocah kae sing cenges lawan kowe, kondo wae, kondo simbah. Mengko bocah kae tak amuke, tak senenane. Iya. Kula matur nuwun saking panjenengan. Awit kula panjenengan dipun saking timur kantos dewasa iki tiyang setana. Sasampun kula mangertos bilih kula menika putranipun Patih Maudara. Menika prasane batos kula kepengin Bapak tilas dhateng kasebut tiyang sepuh kula. Napak tilas lawan kasih wong tuamu. Ngabdekake jiwa lan ragamu ana ing Majapahit. Kados ngoten iki. Yen kowe lunga ninggalke Paluangga njur simbah karo sapa to? Kados kathah. Kula nilaraken kalih panjenengan menika boten salah. Menawi ing sak mangke kamulyan wonten Praja Majapahit. Ing mangkinipun kadhinipun tiyang. Lan kula boten badhe katelupan kalih panjenengan. Lah aku terus urip karo sapa lelang Damar Wulan. Aku pomomok tinggal terus aku karo sapa? Apa karo Kebu Mencret? Aku kok malah dadi bingung ora ana aku mulai nganti kowe esuk aku. Sing urip Damar Wulan aku. Ya. Lekasmu apik. Wong tuane kuyo. Yen to pancen kowe kepengin naluri lawan nalurine wong tuamu. Kowe kepengin apa tilas kelawan lekase wong tuamu. Jeneng aku nglilan, aku mangestoni. Mergo iki kanggo wayahku, kanggo putuku. Nang ngene ya, Kowe, kados nalika bapakmu ninggalake omah Palombo, kae wis tau titip kelawan aku. Sandangan sak pengadeg nalika dheweke dadi pepatih ana Majapahit. Coba engko golek ana ning gone glodhok sisih buri kae. Engko nggonen ya, Lek. Sedika dawuh. Wong
mung donga. Muga wae pokeng dadi penjagang. Kepengin apa kelas lawan lekase wong tuwa. Ngabekake jiwa raga kanggo kuncarane Majapahit. Ya kowe Kanoman. Kanoman kang duwe gegaman luhur. Saiki wis ora ono. Kanoman sing duweni pembudhan kaya dene kowe. Muga-muga kasembatan kowe Kanoman. Yang senanu nganggo sandane bapakmu ora enak jebles kaya dene mau dono aku gembok aku seneng damarula aku kenal panjenengan rasa sampun karo sanan ketemu Pak Tanggung jawab. Iki dadi panggarane. Yen pancen lekasmu, kowe kuwi ngabekake jiwa ragamu Majapahit. Wong juluk. Pangestu kuwene. Muga lakumu nyandung sekar jempol kumuli. Nanging jroning kowe arep ngabekake jiwa ragamu ana ing Majapahit. Kowe aja jujuk ana ing pendhapa Majapahit. Jujuk ana ing dalem kepatihan. Jalarane kae isih kalebu bapa paman. Kalau sapa jangka bentuk sekelawar megen napas telung jangka ojo lemah ning eneng cintamu manter marang yang pilot iso kasembatan biasanya kok betul sih tukang urip rondo. Apa sarpan? Wong e ora ana arep kei pelantang ya ora ana. Alah kok bingung aku. Sabene rame. Ning iki kok ora ana liwat. Kamangka aku mun didhawuh. Sesembahan Kanjeng Adipati Wurubisma menak. Sing supaya saanane Kanoman tak ajak dadi prajurit ana ing Blambangan. Kok siji wae ora ana sing liwat. Ya. Kak Ranti mergo aku nampa dawuh Kanjeng Adipati Wurubisma.
yadekmu Hanuman sing bagus tanpa cacat. Sapa kang dadi aran? Aku Damar Wulan. Damar Wulan Saka Palebahan Palung. Bali sapa? Diwaluh. Aku Raja Sedulur Jarumu kaya saka rumangsaku aku ora duweni salah karo kowe. Ya gene nganti kowe nyandhek karo pancen kowe ra duwe salah. Lagi kiri gatimu aku. Aku diutus sesembahan Adipati Urbisma sing supaya ngejak Hanuman gelem dadi prajurit ana ing Kadipaten Blambangan. Mula saka kuwi Damar sedulur Jarumu melu aku tumuju ing Kadipaten Blambangan. Mengko tak papak kreta joli jempol widodari milih sisih sak senengmu. Damar Jarumu kok senajan kabeh mau durung kelakon aku matur nuwun karo kowe. Nanging saterane aku ninggalake omah Palebahan Palung. Saka karepanku aku bakal suwita ning Baja Mojopahit. kleru yen kowe suwita kok ning Mojopahit. Kunco nganti gelung selawase kowe ora bisa ngenyam kamu. Nek beda umpama kowe gelem tak derake no Kadipaten Blambangan, kowe bakal mukti gawe bawa ana ing Kadipaten Blambangan Damar. Nanging saka santening atiku aku bakal suwita ning Baja Mojopahit. Mula tak jaluk kowe sumikir saka papan kene aja mepalangi anggur tumuju ning Mojopahit. Dadi wis rake nggo atimu. Ora bakal. Kowe ora bisa tak pilot supaya gelem suwita ning Kadipaten Blambangan. Ora bakal aku suwita ning. Nadyan kepalange opo wae Bakal tak singkirake. Damar Wulan, Jarumu kok kena kowe mbacut. Bacutke lakumu. Anggur kowe suwita ning nanging ing kene ana pepalangmu sadurunge mbacut suwita ning Mojopahit. sapa sing dadi pepalangku? Ora liya aku dhewe. Jarumu kok ning ngarep aku wis kondo. Sapa wae sing bakal mepalangi aku suwita ning Mojopahit bakal tak singkirake. Najan to kowe Jarumu kok. Ora iman karo ragam kowe. Hati-hati adepi Jarumu kok, guys. Sing ati-ati Jarumu. Sing mati aku kok muni enak kok kowe. Aduh. Aduh. Dandanku sesore. Lagi metu kok malah kok pateni aduh. Menawa kelakon kowe temekane pati ra ya malah enak uripmu. Enak nek mulai sesuk ijen bacut. Yo, bacut ke lakumu Damar.